Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebu Legi 2 Maret 2019. Sumangga dinten punika kita nampi jejer setya ing timbalan. Para adi yuswa, saben tiyang tinimbalan minangka paseksi kangge Gusti. Mboten namung pandhita, pinisepuh lan diaken, nanging saben tiyang pitados amrih paring paseksi. Paseksi saged maneka warni cara sae ing tata gesang, peladosan, katresnan lan mawartosaken Injil. Tiyang pitados wonten kala mangsanipun nampik mawartosaken Injil. Bab punika saged kelampahan awit kebak ing pakaryan, boten saged paring wangsulan nalika wonten pitaken utawi rumaos sampun nate nindakaken paseksi. Nanging Gusti ngemutaken kita ing kalih Timotius 1:2. Kuwi nggelarno pangandika sumanggema ing wektu kang becik utawa ing wektu kang ora becik. Milanipun saben tiyang pitados kedah ngrumaosi timbalanipun Gusti amrih mawartosaken Injil. Malah kepara kedah setya tuhu dhateng timbalan punika. Kasetyan saged arupi tansah ngegilut pangandika lan nyawisaken diri sukarila nindakaken paseksi. Emuta ingkang kawartosaken pangandikanipun Gusti dadi pepinginanipun diri. Para adi yuswa, timbalan punika ugi kangge kita sedaya. Kita tinimbalan minangka paseksinipun Gusti lumantar tata gesang, pemanggih, pangandika lan tumindak kaangkau saged mulyakaken asmanipun Gusti. Paseksi saged arupi patuladaning gesang pribadi ingkang tansah caket raket lan nindakaken kesenan. Monggo tansah kendel lan setya paseksi amrih sedaya tiyang mungel Gusti ngutus kula setya. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka mitadosaken dhateng kawula amrih kawula nindakaken paseksi kamulyanipun paduka ing sedaya gesang kawula. Monggo paduka ingkang nganti berkahi kawula kalebet para adi yuswa ingkang ugi paduka dadosaken minangka paseksi paduka ing sedaya perkawis. Milanipun paduka ingkang reksa, ingkang nganti lan ingkang berkahi para adi yuswa matemah saged nindakaken paseksi paduka ing sedaya gesangipun. Anak putu kawula ingkang dasak mangke nembe makarya, nembe sinau gesang ing bali wismanipun kawula pitados paduka ugi ingkang reksa lan ingkang tansah paring berkah matemah anak putu kawula saged nindakaken paseksi kangge sinten kemawon. Kawula ugi masrahaken Ibu Purwanti Ponico ingkang sampun nampi operasi. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe ngreksa lan paring kekiyatan wonten ing pemulihanipun. Kawula pasrahaken Ibu Esther Hati-hati Tuminto, wilayah 8 GKJ Magelang ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto,
Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdawa. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para ati yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.